kagem panjenengan sedaya Marga Mulya Production, Mafia Sound System, Revansa Indonesia. Sedap malam Indonesia. Semoga katur.
apa wedok, Bu? Lanang apa wedok? Lah iki kok nang kene kok mau halus-halus. Lah basen budal mulai kok do mlayu dhewe-dhewe. Lah. Badalah. Iki ketoke mbok-mbokane iki ketoke iki. Wis jelas. Lho lak goleki to. Wis jelas iki gelas goleki. Wah, kaya lilin wis didamu. Mas, pripun? anak-anakku mau do ning ndi? Lah dalang kene lho, Mbok. Mau lah wis joget enten mriki nggih, Bu nggih. Gek terus bar saka kene langsung musike rampung, kuwi langsung do budal mayu dhewe-dhewe, Mbok. Lah iya. Aku ki lho dikancing ning kamar mandi. Lho dikancing ning kamar mandi? Heeh. Lah kok tega-tega man? Lah yo anak-anak selintak jaran tenan kok. Iki mau kan kencane aku melu gambyong mari kangen dek bengi wis kencanan karo Mas Agus. Karo Mas Agus juragane Repansa. Ngono. Engko bar kok kene aku ning Dahlia Bekonang. Dahlia. Lah kok ning Dahlia ya apa ya ana. Tak celukane ya, Ah Mas. coba celokane, Mbak. Purwanto rene. Wedok iki. Wedok. KTP-ne lanang. Iyalah. Coba nek jenenge wengi, Mbak. Purwanto karo Utomo. Wah. Purwanto karo Utomo. Turi putih, Mas. Siap, Mas Agus. Turi putih. Lola. Turi putih. Kita ndur nek kebon aku. Celara tiba nyangko. Mbak Ira kambange apa? Mbak Ira kambange apa? Iki ra nganggo kembang gak gelem. Nganggo kembang, Mbak? Kembang melati. Kembang melati. Aku pilih kembang melati. Mas Purwanto ayo nyawiji. Mbak Ira kembange apa? Sing jenenge Purwanto ngacung Utomo. Lah ya dhisik tak tetakke kabeh bareng mari ya do kaya ngene. Nah. Kono. Sapa neh iki? Sutarno. Bima Budi. Kembang mawar menur geni. Kembang menur. Aku pilih kembang menur. Kembang menur. Aku pilih kembang menur. Aku pilih kembang menur. Dulur mulur rezekine subur. Mbak Ira kembange apa? digarap gedruk saged Mas. Saged. Oh, jek tetep turi putih. Kembang gaceng genti Mas. Lho. Kembang gaceng, Mbak. Lah iki kok tibane mburi dhewe ya ceng ki. Kaya. Walah, ya. Kembang gaceng. Aku pilih kembange gaceng. Kembang gaceng. Aku pilih kembange gaceng. Aku pilih kembange gaceng. Si Purwanto wis ora ngalor. Mbak Ira kembange apa? Kembang gaceng iki, Mbak. Kembang gaceng si Purwanto wis ora iso ngalor. Lah tibane engkok. Orang iki. Piye jek kurang jogetmu kurang sip. Meneh. Jaranan geni Mas. Yo. Siap.
jaranan jaranan jarane jarane jaranan jaranan jarane jarane senova darane sing ireng pan manuci sing cekak sing cekak sing cek turun turun ketepuk kece golek alat gen kaya numpak jaran tenanan. Oh, ben kaya numpak jaran. Ya ya ya. Mas, awas awas. Iki mau sapa mbok kodong loyang mlayu dhewe-dhewe iki, Mbak? Ke mau lho. Bima Sutarno karo Budi. Bima Sutarno karo Budi. Jaranan. Jaranan jarane. Jaranan dadi. Jaranan jaranan jarane. Jaranan dadi. Sing numpak terus bae. Sing ngiring barangane. Sing cekak sing cekak tak keprang turun prak bagat wis ora cetha kabeh mbok anakmu mbok piye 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 Iki entuk tonjokan. Heeh. Iki entuk tepak. Terus Lha kok entuk bronjong kaya. Ayo balake. iya Tujokno lanang kabeh dadi rosa. Keri dhewe, Mas. Corong. Corong atak entuk ember iki sing ndi. lho Mbak iki ember iki sing lajang lho Mbok e. Lah ya corong ya jek prawan. Oh iya coba ngadeka le cah bagus coba ngadeka ngadeka nih Kene Mbak goceki ora tenang ae goceki corong metu rene anu Mas apa ki jenenge kodhok ngorek kodhok ngorek Pak kodhok ngorek kono dikanthi kono ora kuwi temanten temu kuwi lho kono corong dikanthi kok kono oke wah lah berarti ki ngantene lanang ngantene lanang kana ngantene wedok oke berarti ki temu ya Mbak ya mokke no umpamane penganten ngono kaya Mas Jani karo Mbak Farida ya iki Mas Ember karo corong karo corong oke engko anak-anak ciduk oh iya Ember karo corong kok monggo kanca-kanca Revan sa Indonesia Mas tak gentak ndang temanten kakung mesam-mesem ngentosi temanten putri sing kedhapen ridil temanten putri ndek dalu mboten tilem angop amba banget temanten putri cium jauh dumateng temanten kakung mukok-mukok temanten kadhaupaken sing putri raosan kejawen sing kakung anak pang temanten badhe kadhaupaken oh manten lanang mandek temanten putri iki tenanan yo macam ayo temanten lah kok ora mukok tenanan temanten putri sungkem dumateng temanten kakung meneng ngowe iki niatmu iki temanten kakung demok sirahe temanten putri diuyak-uyak
Ayo. Mantene goceki sik, manten lanang goceki. Nah, manten kan lanang goceki. Bim. Nah, temanten kakung diambung temanten putri. Manten boten sida bar. Mas, jenengan mawon. Derek Mayu Bagyo. Nggih, Mbak. Temanten sekalian. Leres. Ado-ado king Sragen. Sragen. Mundi dawuh Bapak Pak Munaji. Pak Munaji. Leres. Pengantene Mas Jani karo Mbak Farida didongake mboke. Muga-muga aja ndek anak ngene-ngene iki ya, Mbak ya. Cukup mbok Sriki wae. Ngene iki lha iki lara kabeh kok ya. Golek duit ngono iki mboke. Iki mumpung ketemu karo Revansa. Zah, campur sari sing paling elok. Ndek ben ketemu ning Sragen iki ditimbali ya lewate Revansa. Ayo dijajarke. Dijajarke yo. Kabeh Jiro lu Patmo 6 jajar tarik-tarik monggo. Dibagi. Dibagi. Kijing miring Mas. Monggo para kadang Revansa. Kaya ndek ben kali Mas. Ya. Yo ndok El yo. Iya Mbak suwe ora jamu kaya Mbak suwe ora jamu pisan godhonge melati suwe ora ketemu pisan karo banci-banci. Heeh. Oh iya. Dadak. Ngetan-ngetan. Rupa dia Mas. Ro. Ngetan-ngetan. Maju. Sing banter Mas. Sing banter. Maju. Nah, mundur. Nek delalah seragame padha karo penyanyi niku. Iya iki. Ndi sing lanang, ndi sing wedok nek kaya ngene iki. Ini iki jenenge rombongan iki. Jantenan kok. Kowe melu ndang. Tahun 11 golek banci angel banget. Maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Oke, cara ngarep dhewe. Ah, coba. Nganti salah, nganti luput, ngambung ember. Sepurane bojomu tak. Iya ora apa-apa. Lumayan gratis. Timun-timun. Kiwa. Tengen. Maju. Mundur. Kiwa tengen. Corong ki piye? Kancane kiwa kok. Tengen kiwa. Den.
Wis do gedhe do mikir dhewe. Aku nalika nyusoni corong bendina kenam ya Mas. Kok iso? Lah susuku sowel terus. Ora iya, mosok nyusune aja suwel to, Mbok? Lah untune muangap kaya. Oh lah iya. Mundur. Oh. Kiwa. Tengen. Mingkem rong, mingkem. Ale demes. Untu karo gulu menjing nek padha. Ki tomber bareng gede ya doyan. Mbak, di mana ini, Mbak? Dia dikeleti, Mbak. Dikeleti, Mbak. Ngetan bali ngulon apa sedane kalan. Ayo Mas. Yo. Kijing miring Mas. Budi Jolali lo Ji ro lu Bima Sutarno Utama Mandala Putra Purwanto Bojone Ember Pak Sugeng Riyadi. Pak Sugeng Riyadi ki Pak Polo, Pak Lurah. Kok wani-wani? Lho, Pak Sugeng Riyadi ki lho piyambake lenggah ngajeng. Akonmu no. Iki busuk ke kancane iki. Pamunten Pak Sugeng Riyadi. Kalih wulan malih ulang taune panjenengan. Budi-budi Bimo Tarno Tomo Pur Corong Tomo Pur Tomo Corong Tomo Alon-alon ngetes kuping. Ngono kok karo guyang-guyu, mesem-mesem. Budi Bimo Tarno Bimo Mama Cambek konang iki Mas. Alah. Nek ku nemu nang pasar sapi ngono. Lele. Ngono ki ora mloro to, Mbok? Tarno No Tomo Corong Ya jan tukang syuting kita seneng kowe. Tukang syutinge Langka ana ember sik. Mas Uli. Kok tak sawang-sawang Mbak Corong ki mirip Mas Paton ya? Aja-aja kayak Mas Paton kiko. Mas apa? Paton iki supire mau sing ning transit lho, Mbak. Sing turu kae mau. Heeh. Asem ngoroke wobah karo jamak. Ngetan bali ngulon apa sedaning kelakon. Eta ayo Dek, kijing miring, ayo Dek, kijing miring. Neng Wonogiri tuku roti, mugi keluarga Pak Munaji banyak rezeki. Ayo Dek. Kijing miring. Piye Dek? Kijing miring. Bali ngulon apa
mriki napa Polokarto. Nggih. Ngedok. Menep ya Mas ya. Beda karo daerah liya-liyane. Bedane piye, Mbok Anteng mriki. Alah. Seneke enak nggonku enak. Menake mung jadah atus kae. Lah, piyayi kene iki tenan kok subur makmur kok, Mbok. Saya ndek iki ning desa ya, Nduk ya. Soto ning tahu, Mas. Lho, soto kok tahu? Nek soto ki wangune ya karo mie. Ora iwake tahu. Kowe iwake ganti tahu. Nek goreng 3 dina nganti atus. Ngene, Nduk, mumpung ketemu karo Revansa. Nyanyi. Aja nganti kalah karo penyanyi Revansa sing asli. Barang palsu ning apik ngono coba. KW Super. Utama ngarep yang lainnya buat komposisi 2-3 hadape ke sana. Ya satu gamawan Mas. Nggih. Mundur. Papunten. Lagune apa, Nduk? Ninggal katresnan. Siap mudak mandek ya Mas ya. Mas Agus. Napa Budi? Nggih. Apa? Bulurah. Nom-nom aku ya ngono kuwi, Nduk. Aku rusak. Walah, bulurah ngendika ayune ngoten. Nggih. Oh. Oh, ayu dhewe. Lah napa ganjelmu apa iki? Apa jerone? Lho, ayu kok jerone kaya ngene. Cah nganyel ki kudune gawe kaos kaki apa. Ayo diopeni, dilebokke meneh. Alah, misal kayak kaya ngono. Dewi plastik Shopee. Monggo para kadang Revansa. Yo! Iso swara lanang. Oke, pasti. Elok. Barang pasu. Ki apa-apa iso. Kok nganggo sikil mekakah barang iki nyapa to? Ayo. Tak suwun rina lan muga Gusti ngijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duikun.
dol. Yo jamak lumrahe ceklik lanang, ceklik wedok. Laklik-laklik nggih dol kok ya. Nggih Pak nggih. Loh. Lah tukang tepe ceklak-ceklik ya bebas. Mbok, lan tip niku ning nganggo genset, nganggo diesel, nganggo solar kok ya. Lah iki menungso kok kari obos dandane ndleder kabeh. Udel-udel nek kok ngono to, Mbak ya dijumbahke anake ayu-ayu kok mboke dandane moncrot ki. Rumah samurai nek wong ngene iki po iso lahir ayu-ayu kaya. Iya, percaya ibu kita adalah pahlawan kita. Lah niku kudune iki menehi contoh sing apik mening kok malah bluk kaya ngono ki. Lah kuwi nganggo idep ngene iki ya ora tak walik peteng kok. Idep kok malah kaya ayo muga-muga umure mbok dhewe iki panjang. Awet lah ngomong awake dhewe. Wong ya tunggalane mbok iku wis gak enek kabeh kok ya. Lho. Masa to? Nggih, Mas. Yalah. Watakmu ngono. Kowe iku arep ndongake mbok ndang mati ngono. Ora ya muga-muga awet ya, panjang umur kok sing ndongake mati sapa? Ndongake apa lho, Mbak? Piye to? Ya. Cah 6 ora elek sing rabi pra aku ki dadi wong tuwa. Lek golek calon syarate gak temu-temu. Ning KU agak ditolaki, Mas. Lho kok ditolak, Mbak? Entuk ning KUD. Ha tutuke. Ya, tak rewangi melek teko balakan teko ngendi-ngendi iki tak entuk jodoh blas aku. Orang nemu. Hah? Yo ndongake anakku ben ndang rabi. Ndongake kok ndek iki gak katokan iki apa ya enek. Donga model apa ngono kuwi? Lah kathok rong garing kok ya. Wah. Iya niku yo ngono. Masuk. Aja lali pawalingmu. Bojone ember kuwi lho. Lah ngopo? Pantane sapa kaya arep mukok-mukok. Coba nek siji-siji kon maju pargane kaya ngapa, Mbak? Coba, Mbak. Coba carang maju carang. Coba carang, coba. Parga tok, Mas. Parga. Yo, Ji. Parga. Piye? Yo meso mengo kok ya. Carange kuwi mau. Kandhani kok. Aku nglirik sing ape dhewe siji. Sing ndi? Ih, bojoku. Ya coba, yo. Yo kanca-kanca. Revansa, yo. Yo. Coba saiki nek mboke dhewe ora kurang ngakon coba. Ya, Mbak. Oh, coba. Yo. Jajal, betul dulur-dulur? Nggih. Yo, coba Mbak, yo. Revansa Indonesia sedap malam.
gaya apa? Ora aku ki takan pil kecetit ya. Kuwi kesedet. Pel apa kuwi? Film kene iki selip ben tau tiga kok ya. Lho tenan to, kancane liyane wis do mati kok. Kowe mau ndongake. Ora ning alhamdulillah mboke dhewe iki panjang umur awet sehat. Nyatane jek sopar gara ketan kentak-kentuk nek ya sip to. Iki maneh lara atiku. Aja ngono. Mbok ning kene iki gak nyok nglipur, awake dhewe iki ditanggap kok ya. Aku wis lara-lare mbok lak ngono kuwi. Ora mbokku ki ayu. Didi, ning tamat rene mboke dina iki kok macake kaya bagong ya lambene. Bagong dasmu. Ya lambene kaya bagong. Ayo ditoke. Kene. Iki mau apa jenenge? Anu Mas, digawa ning Samboyonan Mas. Nah. Mas Agus sing ngeti aku ae piye ya? Piye, Mbok? Mas Agus kae. Kandhane kok si Mbok ki pokoke jek meni senajan sepuh jek. Mas Agus ki juragane Repansa lho, Mbok. Lah padha to juragane pacar juragan cedhak malam aja. Apa ya sering bianan? Dek ora. Piye alah. Alah. Mbak, pap apa VCS? Karepe PC Video call spesial. Video call spesial maksudnya. Piye. Alah, engko tak didoi. Ya, kaca-kaca mangga. Ayo, Dok. Tak suwun rino lan calone bapakmu tenan Mbok ngarep dadi bojone Mas Agus ngono ya lho piye ora apa-apa nek jenenge wis jodoh piye ne Aku diwayuh ya ora apa-apa. gak apa-apa Tak ngono. Nduk, pripun Mbok nggih seneng-seneng enten wates. injih Niki wekdal sampun sonten, Leres. pasugatan sampun rampung. injih Mbak Kula sakabang sedap malam nyun pamit. Injih. Enten lepatipun khususipun Pak Munaji sak keluarga mugi-mugi anggenipun Ami Wawa putranipun tansah rahayu buat selamat buat enten alangan setunggal Amin. amin Temanten sekalian mugi-mugi dumugi kaken-kaken dalahinan-inen. Amin. Ayo Nduk foto bareng. Monggo. Injih. Sinambi nyerantos foto sinarengan temanten kekalih bareng-bareng di Ayu, di Elnina, di Elis sadurunge kapurwakan pun purwakani saking benjenipun pepunden kula. Ya Bapak niku nggih dalang, nggih Pak RW, nggih ngasta wonten SMK PGRI Sukoharjo. Duwita jengke napa ngoten niku?
Mangga kaca-kaca Revansa Indonesia sama-sama bareng-bareng Revansa pancen gayeng.